Cici. Sopo kuwi? Siapa ya? Buat Mas Subi selamat sore. Juga buat teman-teman Karang Taruna Bintang Mas. Kedaden tenang duwe omah sing ra berisik. Kebakat tresnan kebakasilan sayang. Sampeyan anake sing lanang ki dadi apa, Bu? Jadi polisi. Dadi polisi. Polisi. Tembak dor. Mosok maling. Maling hatimu. Juga buat Pak Kaston dan juga Bu Soekarno. Ngobrol ra ono entek neng tengah wengi. Tetes ambon sing ngajari. Aku sampeyan koyo lagi kasmaran tenan. Melaku tak
bersama Sri Kandi dan Wijaya. Semoga. Are you ready buat masuki? Cici. Kokoi, kokoi. Tetes embun sing ngancani aku sampeyan lagi kasmaran tenang mlaku tekan tuwa bebarengan matur suwun Godho wong liya sing rasane hubungan iki berlanjut tatap lakune ning jaba banter tentang angine saya dewasa ra ngenteni badai terang nanging sinau nari ning tengah udan matur nuwun wis ngancani aku selama ini wis iso saling nguat-nguati Godho wong liya sing rasane hubungan iki berlanjut tatap lakune ning jaba banter tentang angine saya dewasa ngenteni badai terang nanging sinau nari ning tengah udan beda raga beda rasa Wasik. Masih guyu lho. Beda raga beda rasa guyu berarti